Putu-putuku sing tak tresnani, ing urip iki ana loro perkara sing kudu kok ugemi, yaiku adab lan elmu. Adab iku tata krama lan sopan santun marang sapa wae. Dene elmu iku kawruh kang dadi pepadhang ing urip. Wong sing duwe adab apik bakal diajeni lan ditresnani, amarga bisa njaga laku lan tembunge. Aja nganti dadi wong pinter nanging ora duwe unggah-ungguh. Elmu uga penting banget. Kanthi elmu, awakmu bisa mbedakake sing bener lan salah, bisa nggayuh cita-cita lan bisa migunani tumrap wong liya. Nanging elinga, elmu iku kudu diiringi adab. Sebab elmu tanpa adab bisa nggawa marang kesombongan. Mula saka kuwi, tekunana sinau lan tansah ngajeni wong tuwa lan guru. Andhap asor, jujur lan sretep ngudi kawruh. Yen adab lan elmu bisa mlaku bareng, uripmu bakal mulya lan kebak berkah. Muga pitutur iki bisa dadi pepadhang lan pedoman ing lakumu saben dina. Wis, kaya mengkono pituture simbah, eling-elingen ya le, Nduk, gawe sangu laku uripmu.